Zaman wis akhir bumi ne goncang akale jungkir negara ne goncang. Zaman wis akhir bumi ne goncang akeh wong kentir imane ilang. Ayo merapat. Zaman wis akhir bumi ne goncang akale jungkir negara ne goncang. Zaman wis akhir bumi ne goncang akeh wong kentir imane ilang. Zaman saiki akeh wong edan dianggep kiai, tan saya edan, tan saya ngerti, tan saya mini jarene seni. Pancen akeh mulai manungsa, akeh dalan padang pilih dalan pati. Oke nyoto wegang ngukemi, malah pilih dalan memeti. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa taraji atfatayati rodal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa taraji atfatayati rodal alamin ya uhailal judi wal karami. Zaman wis akhir bumi ne goncang akale jungkir negara ne goncang. Zaman wis akhir bumi ne goncang akeh wong kentir imane ilang. Zaman saiki akeh wong edan dianggep kiai, tan saya edan, tan saya ngerti, tan saya mini jarene seni. Pancen akeh mulai manungsa, akeh dalan padang pilih dalan pati. Oke kang nyoto wegang ngukemi, malah pilih dalan memeti. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa taraji atfatayati rodal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa taraji
saya ngerti tan saya mini jarene seni pancen akeh mulai manungsa akeh dalan kadang pilih dalan pati oke nyoto ganggu kemi malah pilih dalan kemesti